Iki lho yu, carane nggae tahu susu sing jerone liumer banget. Siapno tahu, potong sesuai selera, ulek bawang tumbar masako karo uyah, dulek sampai lembut. Nek wis lembut, pindah ning adah, bar ngono jori banyu molak-malik sampai kira-kira kingkuk tahune kerendam. Bar ngono weki soda kuwe terus diudek-udek sampai rata. Terus lebokno tahune sing dipotongi mau. Nah, iki penampakane bar ini tutup terus jarno sedina mbleng ya yu. Nah, iki setelah sedina mbleng tak lebono kulkas, terus digoreng. Goreng ning minyak sing wis dipanasno. Nek iso minyake sing akeh ben hasile apik yu. Aja lali diwalik ben matenge rata. Iki digoreng sampai garing dadi njabane crispy, jerone lumer. Lah nek wis mateng diangkat, terus ditiriskan. BTW iki mang wis gorengan kedua, sing pertama tidak anakku. Iki lho yu hasile jerone, tak dohno ya.